mangke kula sagah nglamaraken kula sagah budidaya amrih ingkang putra putu kula pun sarja semua saged milaya jati teman mulya. Badhe dipun lintoni wanita widodari mboten badhe kelampah mantun yen mboten dawuh kaliyan Antiwati. Inggih. Kula kecawi sampun korban jiwa kuwirangan. Korban bondo donya kangge ngaturi para tamu mancanegari. Ing wekdal menika kula tesih badhe korban yoga kula sarja semua. Awit namung saking pakartinipun paman. Nuning paman tesih saged dados patih mboten? Inggih. Dipikir ora ming gangge. Ih, tasih sagah nggih. Yen panjen tasih sagah kula nyuwun supados Udawa pisah kaliyan Antiwati. Nanging yen paman sengkuli abot marang putra. Wiwit menika paman kendel anggenipun dados patih lan kedah kesah saking Plasa Jenar. Surem kiwantara kinten ler mangoswa kang lanyon sirna tenya memanis wadananira layu kumakutem ranyom ratani marang sariran malas denya lutira kawang banggedono kang sumirat aduh kaya mengkene bejaning uripku ana mercapada. Yung sapa sing arep maringi pitulungan karo aku njur cara kepiye nggonku bakal misahke Udawa karo Antiwati. Kula ora gumun karo wong nangis. Kandun paman kula aturi ngendika sagah punapi mboya. Dos pundi nggih? Kula mung saged sukoni ngarsanipun paman. Namung kula aturi ngempalaken ing raos apa abot putra apa abot kelenggan. Yen abot kelenggan kudu karo putra tegel, yen abot putra paman Sengkuni kudu ninggal kelenggan kepatihan. Inggih. Perkewet raos ing manah kula. Mesti kawuhan raos. Kebacut mangan tukon kok. Tukon saka Ndarawati ki enak to ora mung setidak ya. Kula mbok ampun wilujeng. Kula mboten ngrumaosi nampi pitumbasan kaliyan Anggirna Ndarawati. Rame nggon lambe sing ampun wilujeng niku. Kula nika ya iso sepata kaya ngono kuwi. Wong sepatane wong pirang-pirang do mati kabeh. Durna kok dayali. Kula niki nek dayali mangkel kok. Ora seneng rembugane sing getas kecewas. Apa iya apa ora ngono. Kula nek dayali mangkel. Nang tukang ngayal e. Kepripun? Abot pate apa abot anak? Nek abot patihe ya anake kudu kon pisah. Nek abot anake ya dadi patih eren.
tekate ora dadi patih nggih putra mantu patih wis gagah. Inggih Kakang Durna lajeng kados pundi? Kedadosan kula kados mekaten menika estunipun Antiwati dipun dusta dumateng Udawa menika kula mboten mangertos. Ora ngerti apa angger mburi dikancingi lawang ya ora kelakon mlebu ya wong. Ngarep akeh tamu mburi blak-blakan. Monggo Saljeksma ora bakal bisa waras nek ora jawab karo Antiwati. Wong tresna niku labuhe pati. Ya gambarane Saljeksma niki sing jenenge tresna sejati ngaten. Nggih. Inggih Kakang Durna. Kepripun gak matur sing terang-terangan? Inggih wasipun mekaten anak Prabu Kadiparan. Kula badhe ngestokaken ngendikanipun anak Prabu Jaka Pitana. Kula sagah wangsul wonten ing plasa Jenar ing supados ingkang abdi kekalih lajeng pepisahan anggenipun bebrayan. Yen panjen sagah ampun ngantos dangu-dangu malah pekenira bidala dinten puniki. Ngestokaken dawuh nyuwun pangestu anak Prabu. Nderekaken mawon. Anggernata Mandura kula nyuwun pamit. Ngatos-atos paman sing muni. Yung. Udawa Antiwati yen kowe kepengin bakal ngulur nyawane wong tuwa becik do pisah nggonmu padha bebrayan. Kula nggih. Sabidalipun Paman Patih Sengkuni ingkang putra Manira nyuwun pambiyantu Kadiparan murid prayoginipun. Sakmenika ngaten kemawon. Ampun ngantos kami tegan. Anggernata Mandura kadawana supados tut wuri lampahipun Adi Patih Sengkuni. Sida tegel apa ora misake Udawa karo Antiwati. Kabiyantu para kadang-kadang Kurawa. Yen pancen tegel dibantu ana kurdane Udawa budi sembadani bangga dirampungi. Nanging yen Adi Sengkuni ora tegel dipun pasrahaken Anggernata Mandura. Anggernata Mandura kersa temandang lahir batin genah lahire ana ngestina batine melu Udawa bantu Udawa. Kados pundi Koko Prabu? Iya, sagah. Kula badhe nututi Paman Sengkuni. Lajeng kula sumanggaken ngersa paduka Koko Prabu. Iya, dhateng sendika Paman Durna. Panjenenganipun kedah ngawat-awati tindakipun Koko Prabu ngombyongi para kadang Kurawa. Prayogi pancen kula sing ajeng nliti kepiye kedadiane. Nyuwun pamujinipun anak Prabu. Ngatos-atos. Nggih. Dosa kumara, ayo metu jaba, nggih. Iswawi kula jaraken Panembahan Durna. Ingin rayun pangestu kepareng medal jawi. Aja kaya bocah cilik. Purna pangandikaning nata sabda Pandhita Ratu sabda pangucap Pandhita temen ratu ngarani. Pangandikaning Pandhita Sekimatan kena wali-wali yen to Nalendra ngendika sepisan rata tiyang sanegari. Yayah Tirta Kresna kang pindhing glancang buya kepareng medhek edine manah arsa manjing kedaton. Jelek sangka ing palenggan ginarbek para abdi bedaya ing katon
pindho dewa kairing para widodari bidaling para wadya bulu kang wonten ing pagelaran Jawi katon gelar pindho beno kang ambelabak ing alun-alun.